Waosan cariyos cerkak pamaos Nadif Fadilia. Ingkang ira-iran Sarno déning Dimas Margono. Senadyan nyambut gawe kutha gedhe kaya Semarang iki, aku ora lali karo desaku. Amarga aku asring banget mulih. Apese 2 minggu sepisan aku tilik desaku. Tak hitung-hitung ora ono rugine. Paling-paling mung butuhake wektu 3 jam aku wis bisa tekan omah. Lan duit kang kudu tak tokake kanggo ongkos kendaraan ya mung kurang luwih 2.000 wis. Yen pas ono rezeki, kala-kala aku nggawa oleh-oleh kagem bapak ibu sing wis saya sepuh. Ning kuwi ora kudu mung kala-kala bapak ibu bisa yen kahananku ing Semarang isih megap-megap. Arepa pegawai negeri kae yen isih anyaran kaya aku iki duwe apa. Begjo banget aku dene tangga teparo ya padha gelem ngerti. Mula yen aku bali, plantung ora ana sing ngaruh diri. Mbok menawa aku wis ketularan penyakite para priagung kutha gedhe kang sawise nyambut gawe abot sajroning seminggu banjur kudu ngasih kepenak. Kudu ana suasana liya. Bedane yen para priagung uga juragan-juragan seneng sing racake lemu-lemu kuwi umume padha menyang bilane ing pegunungan kang bawane adem seger. Dene aku trimo mulih besok sariyane mirip aku bisa ngedemake sing wirasane wong tuwa lan sanak ada karo maneh rasane kok koyo ana sing ngawe-ngawe supaya aku balik nanging opo yo angel banget koyo mandekake wong bisa tak rasake apa yo mung rasa kangen iki mau kangen marang taun itu ning mosok kangen kok sing cetha aku rebutan dan ora mulih. Kuwe kitik, ora kaya liyane tempur. Pitakoni Lek Sarno nalika aku mulih sing pungkasan. Lek Sarno iku tangga cedhak sing wis kaya sedulur, yen pinuju wong tuwaku kerepotan, mesti dheweke sing dhisik dhewe melu cawe-cawe ngentengake renggane bapak ibu. Ora kaya liyane piye to, Lek? Jare nyambut gawe ana kutha kok sasat pendak Bali. Mbok kaya wong-wong liya kuwi. Setahun bali pisan. Syukur bagi ndang ngumpulake duit sing akeh bendang sugih. Ben aku ki yo kecipratan ngono. Celatune karo guyu. Wah seneng banget aku krungu guyune kuwi. Dawong yo tilas paraga ketok. Mula ora mokal yen guyune kaya Joko Tingkir, peran sing paling disenengi kuwi. Weh Tik, aneh-aneh. Mbet kapan kowe pengen sugih, Lik? Nak rayu ngono. Jenenge ana kemajuan, ora mung trimo ngene wae. Aku malah ngumbulake. Ing batin aku gumun. Yo kene Lek Sarno sing sasuwene iki tansah pasrah narima dadi pengen sugih. Ah muga-muga mung guyon wae. Ndang ngopo kuwi? Ujuk-ujuk ibu jedul saka pawon. Niki lho. Kula loke wong nyambut gawe kok pendak minggu wangsul. Lek Sarno wangsulan isih karo guyu. Mbocah kuwi aku dhewe yang gumun. Saatase wis dadi guru, wis momong cah akeh. Kok isih mbok-mboken. Karepku ditakon mulih yen ana perlune wae. Yen karep-karep mulih gawene gak bisa keter. Ayah ibu ki rasa kuatir. Bu, yen aku mulih ateges gaweanku beres, wangsulanku mantep. Banjur aku kondo maneh karo Lek Sarno. Ngene lho, Lek. Aku mulih ki mergo kesel, pengen ngaso, lan uga kangen. Sosana sing adem anyem ngene iki ora ana ing Semarang kono. Kabeh sarwa kemrusung, sarwa sepet gawe mumet. Kahanan desa kaya gombal mugi yo iki kok anane adem anyem. Sing wong desa pengen menyang kutha, lah kok kuwe malah kuwari kaya ngene. Kemrungsunga kae ra akeh duit. Ah kuwe iki sing dipikir kok mau duit wae. Mbok mikir liyane ngono lho. Kon mikir liyane iki mikir opo? Sementing ra mikir piye supaya cukup butuhe. Bisane cukup yo nek duwe duit kuwi mau. Lah nek kaya kuwe mestine yo beda maneh. Lah kowe rumangsa durung cukup. Durung. Lek Sarno jan aneh-aneh tenan.
Lagi pirang minggu ora ketemu dheweke kok saiki ilang blas Lek Sarno sing dhisik. Pakaping-kaping dheweke ngandani aku supaya pasrah narima malah saiki marga tinggal ning aku meneng wae. Ben, aku kepengin ngerti apa karepe sejatine. Yen tembunge mau diterapake marang separengan gedhe wong-wong ing desaku pancen bener. Wiwit aku cilik nganti dewasa iki meh kabeh padha awake uripe. Jawa Barat, Jawa Timur, awak melarat seumur-umur. Mula ora aneh yen wong-wong desa ora duwe pikiran liya kejaba mikir cukupe butuh. Cilakane dipikir terus kok yo ora ana bedane. Lan Lek Sarno dhewe janjane uripe kepetung penak. Sawah warisane Mbah Parpin cukup ombo. Yen pas parine apik tak kira dipangan sak anak bojo isih turah tekan panen sing bakal teko. Tegal yo duwe sapi maloro karo maneh dheweke durung ragat anake loro isih kelas 4 lan 3 SD. Kurang nopo yen dipikir seje maneh aku mikirku ora mung kecukup butuhe nanging uga kaya sing wis tak aturake ing ngarep rekreasi hiburan lan mulai iki mujudake hiburan sehat kanggoku. Hiburan sehat, aku kaget dhewe nyawang ngomong sing urip pas-pasan iki mujudake hiburan sehat. Salbo mentale kowe pur batinku ngundha mono marang awakku dhewe nanging ana swara liya sing bantah. Dudu kuwi sing tak karepe. Lining banyu kali swaraning gegedhon gan ketar angin ijo royo-royo tandurane kluruke jago pangembeke wedhus pambanguhe sapi iku kabeh kang njalari aku pengin bali. Iku kabeh kang gawe tentreming atiku, uga klebu pleteking surya kang endah ing wanci esuk. Malah klebu ambune intil lan teletong. Lan sing paling penting yaiku guyube bebrayan. Kabeh iku ora bakal ana ing Semarang. Mula aku kudu ajeg mulih kanggo iku mau kabeh. Dene uripe wong-wong desaku sing pas-pasanku mau. Harak kabeh mung satrima. Saben wong rak duwe jatah dhewe-dhewe. Lah yen kabeh sugih sapa sing bakal melarat? Harak ora pepak mengko isin-isining donya iki. Mangkono batinku perang dhewe. Anggonku kepengin mangerteni karepe Lek Sarno ora keturutan amarga dheweke kesusu lunga mbuh menyang endi. Aku lagi ngerti saka bapak lan ibu sawise mangan bengi iku. Bu, sakjane Lek Sarno ki ngopo? Priye sing kok karepe iki, Bu? Kok sing dirembuk duit wae kuwi lho. Wong Sarno wae kok. Priye lho kesambet demit ngendi? Dheweke iki saiki wis malih. Saiki seneng lunga. Kadang nganti 3 dina lagi mulih. Ora tau nyekel gawe, musake sing party. Ketok nek pikire rekoso mergo gagas sing lanang. Royal kuwi ngendikane bapak sing lagi layah-layah karo mirengake ketoprak saka radio konservatori Solo. Royal dos pundi to, Pak? Seneng karo wong wedok liya, kapan kae aku ngerti dheweke ana ngampil gandeng wong wedok. Nek aku ora luput wong wedok sing dadi rol ketoprak pasangane Sarno biyen. Aku nyoba ngeling-eling paraga ketoprak sing mencutake priya ing desaku nalika semono. Oh iya, kelingan aku Lasmini, pancen ayu tenan. Kojahe wong akeh, wanita iku ayu amarga nganggo susuk apa aji pangasihe ngono. Ning aku ora percaya. Tak kira ayune ayu alami, ayune wong desa. Lasmini nopo, Pak? Yo, ora ding bapakmu kuwi rak angger ngendika wae. Mongko nek krungu sing wedok rak dadi rame. Mbok aja sok ngendika ngono nek ora pirsa dhewe. Ora ngerti dhewe priye karepmu. Wong wis tak kandhake nek aku ngerti dhewe ana ngampel ngono kok. Rame mbok ben wong wis dijarak. Dijarak piye? Ibu ngendika rodok suara semu kaget. Ngerti wis anak-anak loro isih royal. Aku legek-legek embuh wis pirang-pirang tembung royal tuh saka tutuke bapak. Yen pancen bener kena apa ora biyen-biyen nalika Lek Sarno rapi lek pati. Mula saiki dheweke pengen duit akeh pur men bisa nuruti kabeh penjaluke Lasmini. Rak ngono to. Ngendikane bapak maneh. Aku ngantuk. Tak kira yo bener kejaba kuwi senadyan wong desa. Lek Sarno pancen duwe penampilan sing wah. Poncer wis pokoke ateges iku butuh bakat.
yen lagi seneng karo wong wis terus mabrul brobol cakcul nyah-nyong. Ana benere yen sing dipikir saiki terus duit. Lasmini mestine dudu wanita bodoh tangeh lamun yen seneng tok ora ana apa-apane. Malah aku wingi ketemu Pak Cip. Pak Cip sinten, Pak? Pak Cip sing daleme padas kuwi ta. Pak Cip ngendika nek Sarno bar sowan mrono milih duit 200.000. Kangge nopo niku? Iya Pak, kangge apa jare? Kondone kangge bogor sawah kopi. Bogor sawah sopo? Wah, ngapusi kuwi, mesti ngapusi. Ben aku arep kondo karo party. Bus, ojo geger mengko. Nek diterusake, tak mesake anak bojone ta Pak. Ning arep ngopo kowe? Wis ben ojo melu-melu cawe-cawe. Bubar ngendika mangkono bapak gendel. Ibu melu-melu, aku ora keri. Aku banjur mikir, gek dikapakake lek Sarno karo sing jenenge Lasmini kuwi. Mbok menawa aku kudu percaya yen dheweke pancen kanggo susuk kaya kandhane wong akeh. Nyatane lek Sarno sing wis duwe anak loro saiki kitil dheweke. Nalika aku, bapak lan ibu lagi meneng-menengan, kucuk-kucuk keprungu suara jerit-jerit kang sing sorapat. Minggato, nek wis ora seneng ana ngomah minggato. Intilo ledek Lasmini kae. Pancen dhek luwih ayu luwih enom. Aku wis elek wis tuwek. Banjur disusul tangis sing magep-magep. Cetha yen iku sorane lek party, sabanjure wong loro padu rambung. Sepining wengi padesan pecah dening padudon. Nyoto swasana padesan ora mesti nemsemake. Jebul sing jenenge manungsa ing ngendi-endi padha wae. Ora kutha, ora desa, kabeh bisa kena godhog. Kabeh bisa lali. Lek Sarno beda temen kowe saiki. Mangkono aku ngudarasa mestine iki dudu perangane lakon ketoprak sing dikepyake. Nanging perangan urip sing nyata. Apa malah perangan urip sing pancen dijarak kaya ngendikane bapak. Mung lek Sarno dhewe sing bisa aweh wangsulan. Jebul kudu aku tok sing urip ing kutha, sing butuhake hiburan, rekreasi lan variasi, nanging uga lek Sarno sing saben dinane blupurut endut lan mbok menawa wae wong desa liyane. Apa pancen kutha lan desa wis ora ana bedane? Lek Sarno. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan lek Sarno dening Dimas Margono ingkang ketik saking cerkak kulawarti panjebar semangat nomor 51 kanthi selangkung Januari 1900 kalih